menapa? Pun kajenge monggo Kangsa niku putra Ratu Mandura. Mengke menawi panjenengan dipun dukani dipun hukum gantung kalih Ratu Mandura mergi sampun kresmes jahi kalih wujuding Raden Kangsa. Sapa mateni anakku Kangsa Dewa? Sing ngendhake. Ana wong njaluk kok direp senengane. Dadi ora ketok dramatik. Wis rasa cerewet. Kene iki yo kesel kendhangen mau. Nggih. Sopo iki? Bocah bule, bocah ireng karo bocah wedok kuwi sapa? Sapa sing mateni anakku Kangsa Dewa ngaku? Nggih. Nyuwun pangapunten jiru. Ingkang mateni menika Pusaka Kyai Senjata Cakra. Ngawur wae. Sing mateni Nenggala sinuwun. Sing mateni Nenggala. Lho, sing mateni Cakra. Klera kleru wae ora. Aku nganti sasap susuk. Kowe sapa? Kowe sapa? Kowe kuwi sapa? Kula lare saking Kadembangan Widara Kandhang kula pun Kakrasana. Kula pun Narayana. Kula pun lara ireng. Oh, kowe anakku, Ger. Anakku Kakrasana. Narayana lara ireng. Oh, anakku. Segede pangapuramu ya kula anakku kabeh. Yektine sira iku tak slametake, tak singetake ana Widara Kandhang merga saka pengamuke Kangsa Dewa. Nah sayektine kowe wis padha gedhe-gedhe. Wis padha gedhe-gedhe dadi pangarep-arepku. Besok bakal dadi Ratu Mandura. Kakrasana Narayana lara ireng ayo tak kanthi manjon kraton negara Mandura.